Ambo Sengara. Nalika semono kowe takon ngampiri penyupit lan pemburu. Takon golek kewan iki. Sampun. Menika. Ndoro Manjun Sri Muda. Untuk kewan. Pangapunten, alas sakmono ambane kula leboni golek kewan. Mboten to. Ora ana kewan kejaba namung setunggal niki. Ning wong iki kethek ya semene gedene. Kapeksa kula gawa bali ning gone kraton Pejajaran. Nggih. Ngono iku pengenek aku ora ketara ya iku. Kok meneki sampean mboten ketara? Lah wong golek kewane kok kembangno aku. Jenengane ku ya ngono. Wis dadi nalendra ya mono yah mene. Kudune niku wong duit ana. Nah, Wajahe panjenengan niku mbok dipecel. Pesel. Di niku lho, dilebokno salon operasi plastik ember. Mengko nek aku operasi plastik kowe mengko ndang pangkling. Kok rangkling niku nggih mboten ah. Lah mesti aku operasi plastik kresek. Kresek, kula terus nggawa korek, raim tak sumpet. ben wibawa. Ngoten lho. Lah niki pripun? Niki pripun? Sios diwun. Entuke niki tok lho, mboten wonten liyane. Ora ketang entuke lutung. Nggih. Iki engko bendang dimasak, diwiwiti. Ngesta kedawuh. Boten tumomo suwun. Ora tumomo, mikire jenengan mau ape ndang masang ban kok. Pripun? Sing ditadangi apa? Piye? Alah, iya Lah awas. Tadohi kok Muncrat. Mas, nek muncrat gede. sing muncrat mboten kita. Lha apa? Idune jenengan kok. Blok. Sor walah keteh, burak-burak aku. Nyek. Lha wong jenengane cerdas ya ora. Nek kethek iki aneh ya. Mau apa sih? Tamane pusaka kaya ngono kok ya ora tegas. Lah niki lho sing tumomo iki lho. Lah, iki percaya gamane iki lah. Sampai nek wangi cekel. Jengking ngono iki. Sire cekel Digorok. Lho kok malah sing digorok Jenengan pripun lho? gulu kecek. Kok malah gulune ketek sing jenengan cekel. Lah kethek karo ratune gandhek ketheke kok. Oh iya. Ngenyek. Ndoro Manjun Sri Muda niki pripun mboten wonten sing tegas. Maju Sri Muda tak beraksi. Oke. Yaman. Ya. Lihat. Seling. Kasaci. Balen aku ngetokno pusaka nek dongok guyu. Lah kan isih cuwi. Lah niku sing gedhe-gedhe mboten tegas. Lah kok Bolak-balik jenengan niku nalendra lho. Pusaka ora kudune sing sekti. Ora kok ya ampun kok pusaka kok ngene kok digawa lho. Lah. Lah. Gol. Pusaka kok Tambah ngene ku. Lepas sampe dek kacang opo ya? Golek kethek nek ngono kuwi. Alah jojo. Iki trimo dienggo mbleh pitik menawa pitike guyu. ora sah kesuwen tak. Santian. Kandhane jenengan. Mumpun dikandhake Ndoro Pate nek kethek niki wedi kesaing jenengan. Rupane meh padha. Kowe golek-golek kewan kok galake kaya ngono. Bundang dibuak wae lutung iki buak. Dibuat ning pundi? Ning alas Cirebon cepu. Kadoan. Ben mangsa Purbasari. Lho, Jenenge pripun? anak sampean lho niku. Kae mriko. Lho sampean buak. Lho malah saiki kon mangsa kethek. Lah. Karepe sampean niku lho jane pripun? Niku anak sing gawe sampean napa mboten? Ya aku sing gawe. Lho, Kok jenengan kengken mangan? Lah aku ora gedugok. Terus. Ya ben dimangsa kewan kono. Kedah dibuat ning Cirebon. Buak ning Cirebon. pripun? Yo, ayo. Wong tuwa kok. Lah. Sak donya mboten enten tiyang tulus kejaba sampean. Ah, mesti ratu ku ya tulus. Tulus rupane ala,
tulus atine ya bosok sisan. Nek nganti ana apa-apane ponakan kula Purbasari sampe tak ketok gulune. Ngancam kowe minggat ora apa-apa mati. Bener. Dulurku ra mung kowe dhewe. Maha Sengara ya dulurku. Kula nggih dulur panjenengan. Nanging niku leres adik kula Mopati. Panjenengan menika wong tuwa nanging mboten saged diku patuladan. Tega mentolo kalian anak. Maha Sengara, lho kowe ape ning ndi? Sing minggat kersane minggat, Ben minggat ora sing wonten kersane dhewean. Dora Seta. Kowe nek do minggat kabeh aku ra getun. Malah genak aku anggere sasi ora mbayani kowe. Duitku akeh. dawuh karo Ratu Gustiku Ndara Manjunsri, Lah iya. kepeksa kowe tak gawa rene. Dak iku Andor. Wong tuwa kok tegele kaya ngono. Mula kuwi Kaya contoh ae panjenenganipun dulurku Mas Sayoga. Mas Sayoga Anak kepengin dipahargya geden-gedenan lah iya nganti apa wae dipersiapke lho. njaluke apa dituruti. Lho iki lho, ana wong tuwa kaya ngono kok nganti anak kok kon mangan kethek lho. Menawa wong kok anak di luar nikah. anak di luar nikah ya ora. Ndara Putri Purbararang karo Purbasari iki tunggal, Pak, ning sejembok. Oh, ngono. Mulane rada slering. Mergo Ndara Putri Purbararang kuwi manut mituhu perintahe bapake. Ya si Manjunsri Muda iku mau. Lah nek Ndara Purbasari mlakune ning gone bebener dituduh jare selingkuh. Iki kan gegere perkara ana dewa ceblok ning donya. Ana piye dewa? Gak percaya. Dewa iku medhun karepe dewa asline seneng karo Ndara Putri Purbasari ning dipaeka disenengno karo Ndara Putri Purbalarang. Kowe kok ngerti? Lah aku delok saka sesore ning kono. Mulane ya Pri, aku karo Kipli ya. Ning kono sesore, mbok kethek lho bangeten kok ora rene dhewe. Dadi ngono, Bos. Ning gone Taman Bathara. Sapa, Mang? Bathara kethek. Bathara Indra iku lho. Bathara Indra. Indra Jaya. Lah ya Bathara Indra Kasinodana iku. Bathara Indra. Dagel ana koclok to. Iku malah medun ning donya goleki asline sing digoleki Purbasari nemu Purbararang. Oh, ngono. Nganti diseneng terus dolan ning tamane kaputrene Ndara Putri Purbasari arep diperkosa. Masa dewa kok merkosa wong? Lah iku dewa wong pakanane sego entek 2 piring. Karo bakso. Ya wis, kari kono tek kethek. Aku ora Mulane. mentolo mangan, kok ora mentolo mangan. Sing Ora tak mentolo pikir ngingetno. perkara iku tek Tom kari kowe ya. Kowe nek mentolo mbok pangan ya mbok pangan ning aku weling siji. Kabeh panganan ning sitok iku aja pangan. Tak nggone dan Apa? ya siji kotak. Tak nggone gantungan kunci gen dituku Kipli. Wis mbok arek kowe. Aku ora patek kegelape ning kene aku. Oh, alah yo. Aku lara. Sak. Lu tau iki iso ngadeg jebule.
Kowe jebule iso ngadeg. Bodoni uang. Ngono ora. Diajeng Purbasari. Apa kang dadi dawuhe Rama Pikulun Guru Dewa? Kalamun to aku jangkep wolong windungkunku nandang wujud sing kaya ngene iki. Iki wis jangkep. Wis titiwah yaning kalamun to aku bisa badal. Manjilmu dadi kaya dueng muni. Kanthi dalan aku bisa ketemu lan kowe. Kanthi nyatane Diajeng Purbasari mapan ana ing tengahing alas kebon jepun. Aku ngerti Diajeng panelangsamu sing kok sandhak. Kowe kabucal dening wong atuamu merga saka wengise wong tuamu. Lan sedulurmu kowe kena bubur timbang. Nalika semono pasuryanmu ayu, ya Diajeng Purbasari. Gedhe rasa tresnaku aku lan kowe. Aku bakal budidaya ngusadani kowe dimen bisa waloya temahing jati. Hai! Den apa sing aku kudu mbales lan kowe Diajeng Purbasari. Mergo sediluk maneh aku bisa badar kaya dueng ngene. Ya. Dimen Diajeng Purbasari bisa ngrasakake bungah lan seneng atimu. Kowe bisa mirang-mirangake wong tuamu. Aku duweni cara. Ora pantes Diajeng Purbasari mapan ana ing tengahing alas. Alas iki bar tak cipta kanthi wujud dadi kraton kang gedhe. Sak dhuwuring kraton Pajajaran. Pasuryane kenging pupur timbangan pupur timbrah saniki kok pun waloya gojek. Nek mboten percaya nilu mriko lho. Ngono? Ya lek ya. Lah kok silai kota. Ripon. Saiki pasuryan wis bali ayu meneh. Lho? Lah iya jenengan kaget lah apa wong kaget. Waune jenengan pertama teng pundi? Ning alas. Kok terus ning kene? Ha iya. Takoki iya niku lho sing tukang kelire. Lah apa ngono? Lah wong jenengan niki wau duka pripun criyose kok. Lho, kok aneh-aneh ya.
Pakde Abdul Ghafur teko kene. Abdul Ghafur. Jenengan kok nyusul lan apa? Kok ora nyusul aku mbelani ponakanku aku ya minggat. Lho jenengan minggat. Iya. Oh, do minggat. Ya timbangane nunggone ratu ora wicaksana blas. Lah terus Aku ngerti nek alas iku dadi keraton mulane aku nusul rene. lah ya kok ora gumun. Ya ora aku ngerti ngedonke. Ngono. Tur karo ngono ya dekne ngerti wong dhek sutradarane. Kowe lah yo ngeyel kan. Lah aku ngerti lek ngedonke mulane ora gumun. Ora mbok amuk iyan. Lah kok diamuki? Lah kok bodono lah apa iyan ngono. Lah nek mbok gulung terus ora mesake. Oh iya. Sakane udah bengkok kabeh nak. Mumpun do anu. Lah iya mulane. Mboten napa-napa, dilengkas wis ganti yo. Anyar lho, Bos. Tapi ki aja dono lho. Lho perkara ben iso loro kratone. Nek kaya niki pejajaran karo kene kan gak ono. Dadi ben ono bedane. Pripun ki nonton bedane? Ngene. Gandeng alas Cirebon sepuh saiki wis dadi kraton. Nggih. Kudune ana sing gelem keraton. Jenengan dadi ratu. Dadi ratu. Lah kok mboten? Lho ngaku ning kono duwe jabatan tak tinggal minggat kok bukan dadi ratu. Lah malah muda jenengan patih kok dadi ratu. Ora butuh. Lah terus Nek Ndara Mahapati ora butuh. Biasane ratu iki rak lanang. lanang. Apa ngene? Dia gawe atak anake Kipli kon dadi ratu. Ya, Iya. Ngono ya matuk. Ratu ya terus wong kene kon jarah alas bonggah. lah terus sinten nek menawi panjenengan boten purun? Mergo sing dibuang ning alas Cirebon sepuh ki Purbasari. Dilemo Purbasari dadi ratu ana ing Cirebon sepuh. Ratune wedok. Ratu wedok. Oh, Masuk iki. Cocok ora? Nggih nggih, pun mboten wong saeneke ya iki. Ger Purbasari. Iki kula paman. Mergo iki gaduhanmu jumeneng ratu, Nduk. Ya. Sampun pangestu. Masuk. Sakwise kowe jumeneng ratu jejuluka Juwita Ratu Purbasari. Kraton ki ora jangkep. Nggih. Ana ratune kudu ana patihe. piye jenengan? Nek teng mriku mboten kajen jenengan mati teng mriki mawon. Lho, Mesti ngaku- kajen, mesti Mbok kajen. dadekno ratu emoh kok mbok dadi patih. Lah nek menawi purun Wis ngene wae. pripun niku? Sing dadi patih kowe wong telu. Kok Lah patih siji aja korupsi apa nek telu? Lho nek telu malah ora iso korupsi. Lah kok saged? Umpama roke marep korupsi, mbok pentelengi ora sida korupsi. Umpama kowe arep korupsi, dipentelengi mogol ora sida. Nek mogol arep korupsi mbok pentelengi wong loro ora sida. Sing kabeh iki korupsi bareng-bareng. Lho malah. Oh, Ya jangan entek no. jenengane wonono ae. Wong mengen kok malah Ono malah. dadi patih niku ra kudune wonge sing pinter. Pinter. Wong sing bijaksana. Ya nggih. Dadi patih pinter iki wis tau mengko mundhak menteri kawulane. Ngoten. Kalau wong bodho-bodho niki lho, manut karo aturan. Ngoten nggih. Iya. Ya wis salah nek diperintah. Ah, Piye nek nah? kowe wong Liyane telu- ora ono. Lah wis. Wong telu padha gelem, malah iki wis dicepaki sandangan patih. Nggih. Oh, iki padha tinggo. Milih dhewe. Kok wis ono seragam lho. Kelentuk iki kondi, Mas. Wah. Iku wis ngono kok isih kanggo ae iki. Pundi? Lah iku. Wis pokoke dikanggokno. Jane wonten sing anyar. Maceme kaya ngene. Oh, Aku nganggo kermis aku. elehmu nganggo klambi iki piye? Nganggo klambi kok kaya rokem barang iki. Lah trae dereng barok. Lho durung barok iki carane kaya ngono lho, kleru. Ora iso iku. Iso lho. Lho iso. Mas Kipli nek nganggo kaos yo ngono modele tak terok mulane.
pucukan masjid. Masjid tidak. Masjid gendol anyar. Ah, saya pantes. Linggih mriki. Iya, kowe lunggane ra patih kuwi. Wah. Makane riyen Ana apa? kono do keris kok aku kapak. Lah kowe jare arep dadi kancane Kipli. Oh alah kowe urung dadi ratu wis sambuk kono kapak li. Mulane gawananmu gampang. Yen pun ora masalah kapake Wiro Sableng. Mergo kewajibane uga ora padha. Mulane pusakane ya ora padha. Dewe-dewe. Dewe-dewe. Oke. Ning ora pantes umpama patih kok jenenge Sendara Kim Mogol iki ora pantes. Kudune diganti. Lho, niki jenenge digenti. Digenti ben wibawa. Jenenge kula sinten? Kowe tak ganti dadi patih Honolulu. Mogol kok Honolulu. Patih kok. Ngoten nggih. Nah, Oh, Ora malah. kowe Ana piye pate kok janggel? kowe ku jare dulur lagi ngetok. Ngetok. Rokem sing cilik, nggih, jenengmu diganti Honolili. Patih Honolili. Patih Honolulu. Sing Honolili. Sendor sing gedhe dhewe. Nggih. Kowe patih Hula Hulu. Ora macem si ana lili ana lolo kok aku hola-holo. Aduh, lah honone wis do dienggo wong loro e. Bisa ana. Apa? Ana suda. Tugase dhewe-dhewe. Tugase kula menapa? Honolulu dadi patih jero. Patih jero. Nah, gaweane ora usah ning panas-panasan. Masuk. Gaweane enteng, mung cukup isah-isah piring, nyapu, ngepel lan liya-liyane. Lho iki patih apa pembantu rumah tangga? Patih ning jero. Nek nang jero penggaweane isa-isa. Patih jero. Isa-isa. Ora Lah masalah. mergo manggonmu ning jero. Oh nggih, mboten napa-napa. Sing penting patih. Nah, luwih apik iki Honolili. Mesti kula sae. Kowe patih njaba. Nggih. Wis garing-garingan ae. Nek ana suket jembrung dijabuti. Nek kepang sing manglung ratan ditebang. Mengko nek ana sampah nglumpuk diresiki. Pangestu panjenengan sak menika kula dados patih Honolili alias tukang kebon. Ra apa-apa. Hula-hulu. Patih. Hula-hulu. Nggih. Kowe dadi patih dadah. Oh siap Dok Non. Patih dadah. Patih dadah iki ndak. Lan njaba wis ana sing jaga. Jero. Jero wis ana sing ngurusi. Sing Dadah derek. sing durung. Dadah. Ah, ngerti gaweane? Ampun. Apa? Nginceng wong adus. Patih kenceng. Lah nek dadah yo ana wong adus aku. Kok enak kowe. Ya terego lek sing enak mosok kon isa-isa karo tebang-tebang wit. Gaweane kuwi Napa? nek ana selokan mampet diresiki, nek ana WC sing kebet mengko disedot. Oh, pangestune. Dadi patih sedot WC aku. Aku ora penak malah kosong dhewe. Nggih pun gak apa-apa sing penting patih. Ger Purbasari, Iki kula paman. sarene Cirebon sepus dadi negara kang gedhe kapara wis bisa ngungkuli negara pejajaran. Wong tuamu kudu ngerti. Mula ngripta nawala. Mengko supaya diaturke patih njaba, patih jero lan patih dadah sawaning pejajaran. Kang isine yen entuk kowe ngarasa padha ana ngersane wong tuwa. Heeh. Laras padha niku napa to? Ngaras padha kuwi tegese bekti. Ngabekti Ngabekti karo wong tuwa. marang wong tuwa. Menika nawulanipun. Layang wis ditulis, aturke nyang pejajaran. Layang tampani. Layang wis ditulis, layang aturke ning pejajaran, layang tampani. Layang wis ditulis,
atura ning gone pejajaran layang tampani. Layang tampani. Gandeng layang wis mbok tampa, saiki budal pejajaran. Lah napa? Lah napa? Ngaturke nawala. Nawalane pundi? Lho. Lah kok tak kono iki, Pak? Lah jenengan gawa wae kok ngaturno aku. Lho ora mbok gawa. Gak, tak kene apa? Lah kok iso teko kene? Lah duka. Layang tampani. Blak. Layang tampani. Blak. Layang tampani. Lah layang Nah, iki apa sing marai? gak sida. Saiki budal ning pejajaran. Sinuwun Ratu Purbasari. Patih Hononono. Ing kalodhangan menika kula mboten diperintah napa-napa. Ora diperintah ki piye? Lho, lah diperintah napa? Ha kon ngeterke nawala kok ora diperintah. Matbloh. Matbloh. Kene ora mendem ora macem ah. Sendika dawuh mangestokaken dawuh kawula budal wonten pejajaran nyuwun tambahing pangestu. Nganem nggih kula tampi. Jajaran sawetara diranting karo katon sawetara. Jaya ditahulun manjusa pikantuk sabuapipun nak Mas Pikulun
Sasampunipun dados putra mantu ing Pejajaran. Lho Sentana Praja sami minggat pikantuk sababe sampeyan. Kok kabeh do minggat ki piye sing mbok karepke ditambah? Lah ning kasunyatane nggih boten napa-napa. Ingkang bakurak kawula ing Pejajaran pagesanganipun subur makmur boten wonten ingkang nandhang cecingkrang. Bener. Ora sah was lan sumelan saben isih ana pikulune ndrajat. Lah nggih perkawis punggawa negara mangke enten sekarang. Jogete kaya apik menawa balene nek joget piye, Pak? Nun sewu. Asline niku kula kudu ngising. Kotek apa sapu metu kula. Mas. Aduh Pak lho iki. Lah sing kandhe iki dangdut sapa? Kok ngomong ngising? Lho ngising iku apik, mosok kono ameh tuku onde-onde ngono. Wong terai yo iku. Alah, kok Balene joget neh, tak ngerti ya. Joget napa? Joget. Lho. Balene Ngecek pinjem iso aku. Ayo. kok kono? kon jero ngene lho. Durung marem aku nyawang joget. Wis, sakake bongkrek ape dadi nganten kok. Ora perkara dadi ngantene ngono. Perkara apa? Petek mangke tanggo joget iki rasane mlorot drut-drut ning kutu. Kudu ngapa, arep ngapa? Ngising. Nopo leres? Leres nopo? Niki negara Pejajaran bentul enak sukun. Oh, Ketemu musuh iki ketok. sampean niki sing jenenge Mbak Sri. Mbak Sri, maju Sri. Lah iya ngene lho Sri, tak omong. Lah aku iki ratu. Lho, aku iki patih lho. Sing sampean iki sing maju Sri muda iki. Maju Sri muda iki. Sampean kok wani manggon kraton Cirebon Cepu ketemu pirang perkara. Lho. Kraton Cirebon Cepu kuwi. Lho iki kraton Pejajaran. Ora iso. Iki kraton Cirebon Cepu sing tak nggoni ndik mang ketara larahane akeh.
Kowe kok iso manggon kene? Kowe iki aja ngawur. Ngawur piye? Iki pejajaran. Saiki perlu bukti. Cirebon Cepu iku alas bebondotan. Empun dadi kraton-kraton ya iki kraton Cirebon Cepu. Disawangsik ngono. Nek ra percaya, iki kraton Cirebon Cepu apa pejajaran? Cirebon Cepu. Sawangsik iki bener apa ora? Ya bener iki. Ora ana sing kaya ngene iki. Ora nek liyane ya mok sitok iki, Cok. Mergo Yo. Bos. Iki kok tutuk aku. Sing enek kraton Cirebon Cepu ya iki. Tak omongi. Sing anyar iki lho dipasang. Yo mung kratone mok siji tok iki. Dek nganggo iki, saiki pejajaran nganggo iki. Kok rene Ora mbok omong ya. Matamu. kowe iki yo isini-sini wong. Ketoprak lari sera karo-karuan. Lu kelar kraton Gomosit to iki. Lu kowe iki nak ngisin-ngisini aku. Perkara iki tak undung kok kene tak melok ketoprak ronggo kowe. Kira-kira anu itu ora nek aku kon melu ketoprak ronggo. Rentok Lah kudune melu ndi? melu BK. Sing kok kene ngakon ronggo, kowe ngakon BK. Kowe nek aku kon melu ronggo karepmu piye? Karepku ketoprak takon ngetuani sendok. Duh, ngono lho, wong iku Ora nek aku melu ronggo iki maksudem piye? Ndek ben ronggo ya aku sing gawe. Ah, Dadi laris. ya. Nganti saiki. Lho kok aku mbok kon balik nang ronggone. Maksudku ngisin-ngisini wong kelir. Ora kraton nek Gomosit tok ketoprak lari sera karo-karuan. Meneng. Lah aku mbok ngono. Lah aku kok mbok kon melu BK karepmu piye? Lho, kan kowe iso ketemu 3 saham. Sa, saya Pli. Aku tak omong, sik Pli. Santai Pli yo. Streaming lho, streaming lho. Lah jam 4 yo lah. Cara kowe Pli, sing lawas rupane ngono terus ana sing anyar apik pilih ndi Pli? Pilih BK mantane ngono nek. Masuk. Dekne nek gak mendem apik suarane. Jas men. Iki aku gak mendem jane apik kowe. Wong ana-ana toprak-toprakku dhewe kok malah aku kon ngalih. Maaf. Ngeraine ratu obok-obok. Jenekel niki lho keliru ngene ya. Lho kok malah Wes kok ratu kok iso mbok uwak-uwak raine iki piye maksutem? Kowe ketua ya ketua, tapi iki ratu. Di sini sampean dadi patih. Iki ratu kok raine mbok ngene. Lho, kula ngekei malah contoh. bolak-balik. Dorong Manjung Sri Muda. Niki Wah, ngekei ora contoh. ngono kok. Aku mah ngene kok. Pun. Kowe Ajeng. iki ora ngajeni ratu. Iki arep ngejor aku. Ratu iki kaya barengan tas apa? Bakar jagung mabok raine. Wong loro ido sekarat pangapunten. Ora iki apik. Sesembahan mosok dioret-oret. Aturat. Lho siki malah padha ae. Pangapunten nggih. Wong rai kok malah mau ora turut nganggo godhong. Lho kula ajeng resiki lho. Pon, ngeten. Kula aturi pinarak mriki. Malah ireng kabeh tak. Lho kok dadi durat iki? Jenengan ora lugu niku lho kurang mengisor. Lho, Kliru. Angsal kula mriki mundi dawuh Ratu Gusti kula Ndara Putri Juwita Ratu Purbasari. Purbasari wis mati. Mbah sing sanjang sinten? Mbok sing ngomong sapa? Aku Nalika dikengken mangsa kethek, merga ketheke sakake, niku ketheke terus muni ngeten. Dor, daramu Purbasari ora tak pangan, aku ape mangan Manjung Sri ngoten. Pripun niki? Lah, kula mriki dikengken napa? lho kok malah takok wong. Lho, niki le. Kengken ngeterke layang. Layang saking Ndara Putri Maju Sri. Purbasari kok Manjung Sri.
kagem panjenengan merga Ndara Putri menika badhe marak seba sungkem wonten dalem panjenengan. Mila saking menika menawi ditampa mboten gumantung panjenengan kula minangka duta saking Kraton Tribon Cepu. Dados kula dipun utus ngaturake nawala mbok menawi Ndara Putri badhe marak seba isine nawala kula mboten ngertos. Sebab Naraweta nawala menika mboten sedinten rong dinten nanging 3 dina. Dadi menika kesuwen. Aku kemangkel aku. Ratu suwengi ora daden. Salahe wani anu ora duwe sakake karo anak. Kudune iki wong anu biasa. Aku wis sing pegatane sakake kok. Ijeh ngopeni anake. Piye? Apa omong apa? Yo ora kowe. Lah kowe? Aku mau niru kowe. Tenang. Kowe ape pegatan karo sapa bojo ra duwe? Kaedan bojoku minggat. Ratu bojone minggat. Sesane bojone sampe Kawane kok ame pegatan. Don. Duh. Sapa segan? Patih Hola Holo. Bola hono. Nggih. Kowe mau kok kondo ngaras podo. Ngaras podo. Ngaras podo iku apa? Ngaras menika godhong gedang sing garing, podo menika kangge buntel. Dadi ngaras podo godhong gedang garing nggo buntel jenengan. Urun, Ratu karo buntel nganggo klaras gedang. sampean dereng nate dijuguki asu. Urung. Juguki, Gus. Lan duwe sopan babar pisan. Aku ki dewa. Nggih pun wis Ora usah tekan ngendi sing aku, kowe tak openi sak uripmu. Oh nggih, Gus. Gelem ora? Matur nuwun, Gus. Ning kanthi janji ya. Nggih, nggih. Uripmu aja suwe-suwe. Mboten. Kula mboten ngaras suwe-suwe. Ning selamanya ngoten nggih. Wedi tak kowe nek rembukan ngono. Suwe-suwe rak mok loro tok ah. Suwe-suwe. Berarti rak dawa. Suwe-suwe. Karepmu ya arep ngopo ning kene? Ora usah suwe-suwe. Ngetoprak. Sing kandha ning kene tebang tebu sapa? Kowe malah soyong gladrah tetembunganmu to. Iki lho Ndara Sri takoki dhewe. Aku ki dewa rembukanmu karo dewa. Alah, dewa pakanane ya sego entek rong piring. Ambek biasa mletene mbah. Tak sedake dadi cacing kowe. Apa? Sedake dadi cacing. Ati cacing aku mlebu wetengem tak grogoti ususem. Larang apa? Dewa, larang apa? Kowe tunggu ana dewa nek ana pelemaken dikrokoti tunggal. Dewa model. Menen. Alah, Meneng. Nawala mali tak wacane nawala muga ning ndi? Sik. Engko nawalane goleki. Aku tak ngomong siji. Dewa Wiyata Bakti mlete. kok nyata bakti. Lah iya, Percobaan. heeh. Iya, Anggota tetap ae urung mati nyabdo. Iya, ayo, mulane gak mandi. Kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Arep njaluk apa ning kene? Sokor kowe. Pangkatmu ki apa? Apa jaluk bojom dipek dewa iki? Ora usah tekan ngendi. Nek sing iki ra iso nek sing demben kok. Mun, Kaya ngono. kula maturaken awala saking Ndara Gusti Putri. Apa kowe ora ngerti sene nawala ki apa? Surasane apa? Surasane dereng ngertos ning perintahipun ngaturake nawala. Goleki ya layangan. Nawalane gorene tak wacane. Pun kula paringke jenengan. Lho ndi ora ana ora nggawa. Iki jenenge wis pikun. Sombene kaya mbah-mbah. Sik. Lara-larae mau pripun? Layang kok. Layang iki kula. Jajal mang piye? Nggih, pertama mau. Sing Lah meneh yo layang isik. Layang isik. Layange pundi? Cekel sik. Sik. Nah, layang kok kene. Blek. Terus kula paringke jenengan. Blek. Terus bodho sondi. Blek. Terus kowe ngomong piye? layang. Nawala ning ndi? Matam. Iki lho. Ngono ya ora kondo-kondo. Ngono Manjung Sri Muda. Wis pikun. Nene, Nggih, nawala iki bukaan. Apa surasane? nggih Rama. nawala kok dibuka pripun to, San? Sine kok jadwal Rama. Lho. Ningali Niki lho. Tulisane. Iki bener iki, nek iki bener. Lek
dek iki lah ya sekarat. Mosok layang kon ngisi sing tulisane tenan. Oh niki lho, bener iki. Ah. Ndoro Manjusri kengken teng warung PK Jambunan. Ora payu. Ora payu nek iki. Ora payu rupane kaya kangsat. Ape karaoke nang listrike jeget mati. Wes meneng ae aku tak macan. Meneng ae aku tak maca. Denya. Sampunipun teng jenengan iku lho ngendikan klintu. Lah iya. Meneng ae aku tak maca. Iya. Sampean iku pripun? Kudune jenengan iku muni ngono. Kok malah piye? Oh, kelas satu. Lho. Sadar. Rumas kula kursi niki wae. Lah ya kowe kabeh do meneng aku tak macan. Kabeh kowe do Meneng meneng. aku sing ngomong bae. Ngene iki Ya apa? kuwate itu tak delok ae ora bayaran wae. Iya. Meneng ae aku tak maca. Ayo, wani ngekekno kowe. Ayo. Ayo. Lah nek ngono aku ya ora wani nek ora mbok bayar. Metu wae padha. Serat saking Diajeng Purbosari Rama. Sakmenika alas Terbon Cepu sampun dados kraton. Diajeng Purbosari badhe nglaras padha wonten ngarsa panjenengan. Niki kersanipun kula ingkang paring langsungan nggih. Kudune kaya ngono. Kowe mogol? Loh. Ana lho. Lolo, lah kowe Rakib? Ana Lili. Lah kowe? Sergio. Ulu. Mau lho iki kok. Sergio. Siap. Ya. Ana Lolo, ana Lili Sergio. Syarate Aku ngeparengake. nggih. Kyai Purbosari nglaras padha nang ngarsane Rama. Pripun? Syarate siji, waton bisa ngesat kali Cilutung suwene suwengi kudu bisa. Napa? Ngesat. Ngesat kali. Ya. Cilutung. Aduh Rama. Lho, jeneng kono. Bareng Cilutung terus tangan ndi Nggak seneng jenengan teng mriku kok. Ngaleh lah. Aja teng mriku. Udakmu dideni terus. Dados persyaratanipun kedah ngesat kali Cilutung. Lutung. Boten napa lho kok Didine. Lah kowe kok kene-kene tanganku mau ning kono lutunge tiga. Prika Rama, prika Rama. Lah mbah tanganku iso lutung iso tiba kowe terus iki. Maaf iki kan. Rupa iki kaya lutung tenan kok piye pamirsa. Tenan ngono wae. Wong ratu baguse ngene dianggep lutung. Ya ganteng nek didelok kok sedotan. Ngesat kali Cilutung. Sang Hyang Ati, jebul kowe leres boten nginten babar pisan. Menawi patrap lan tumindak panjenengan boten saged kangge tulodo. Peranganipun para titah ingkang mapan wonten Marcapada. Mergo aku ngubuhi tresnaku kelawan si Purboran. Bila saiki menika Kang Mas, jumbuh dawuhipun Rama Pukulun Dewa. Kejawi panjenengan kasih binataken saking kayangan Salendra Bawon. Panjenengan ugi badhe nampi bebendu. Wedal menika panjenengan sekalian ingkang garwa Purbolarang bakal kaselong wonten ing Gunung Himalaya. Sewang-sewang sawetara njaluk pamit aku. Diajeng Purbosari. Kula Kang Mas. Sahrene wektu dina iki perang dumadi Cirebon Cepu lan uga Pejajaran. Kraton Pejajaran wektu dina iki kasirep tuwuh negara anyar kang aran Kraton Cirebon Cepu.
jumbuh gawe Rama Pikulun Duredewa kang bakal lenggahi ana ing kraton Cirebon Cepu. Ora ana liya mung aku. Sliramu bakal tak wisuda pinangka garwa prameswari apa sikirane sabu. Ki kula sagah. Lan sliramu uga bakal nyekseni sakwise aku jumeneng ratu ana ing kraton Cirebon Cepu. Aku bakal jejuluk Prabu Walang Sungsang. Pawiatan sampun pun.